Ngapura mayar. Bonar ali no. Yo. Kakok ketok kene iki teng ngendi nggih? Kok tekan kene iki koyo nemen kok ngene piye? Jalo srana, srana nyawa perangkat. Nyoreng kadu. Nyoreng kadu se. Srana nyawa. Aku yo nek njaluk ngapura aku iso mateni wong njaluk ngapura yo iso. Tapi ki omah kowe. Doa ya omong. Rasa ngomong. Aku yang mau jom jalan ngabur lagi. Kali kau tak gini entrengin temen.